Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Pasang aliman tabi mugiyo tinebinom yang tulak sarak dini kaulok kumawantun ngajek jejer suwan ngabiantoro wonten ngareso panjenengan sami hanggempil kamardikan panjenengan ingkang nembe wawan pangandikan keranten awrat kaulo kajibah saking hamengku gati nuninji bopo Dr. Andes Haji Mufadil Saribit Garwo nuninji ibu aja anak SPD mbok bilih wekdal punika wanci tabuh 11 kirang langkungipun saking benipun bopo Haji Mufadil Sarimbit Garwo badhe hangunduh putra putrinipun ingkang sesulih Roro Sinta Aprilia SKG lan Bagus Muhammad Taufik Ridho SE MSC putra saking benipun bopo Dr. Andes Haji Mufadil adalah ibu aja anak SPD ingkang sekedap badi marak suan ngabiantoro dumateng Romo adalah ibu ingkang mudal punika badi paring pamuji paring donga pangestu dumateng putra putrinipun ingkang badhe lelumban wonten mandyaning bebrayan agung pramila kasuwun dumateng sagung para pinenggah sagung para adi sepuh kepareng nderek pangayu bagyo anggen nyop panjenengan Bapak Dr. Andes Haji Mufadil Saribit Garwo hangunduh putra putrinipun ingkang wekdal punika badhe dipun pratitisaken kalih Ibu Pangadi Busana nuninjih Ibu Zuni Sigit Rias Panganten hananging kandhek sawetawis tindaknya Jatmaja Risang Temanten Sarimbit kebareng dumateng pangalaken pita swara nun hangulaken gedhe kebo giro sumangga dumateng sagung para pilenggah sagung para aji supaya ingkang tansah tinanggenaken pakurmatan Jatmaja Risang Temanten Sarimbit marak suwan ngabiyantoro dumateng Rama Dalah Ibu ingkang wekdal punika Sri Penganten Sarimbit jinengku dodok sesibukan sungkem pring Rama Dalah Ibu penipun bopo Fadil Sarimbit Garwo
hangaturi unjukan dumateng Sri Atmaja risang temanten sarimbit. Toya wening ingkang kasimpen wonten ing kendhi pratala kapundhut saking pitung sumur cacahipun minangka sesuci anggenya Sri Atmaja risang temanten sarimbit badhe lelumban wonten madyaning beberan agung. Pramila kasuwun donga pangestu saking sedaya para rawuh mugia kanthi donga pangestu panjenengan saged samangke Sri Atmaja risang temanten sarimbit haminggihi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Daya-daya Sri Atmaja risang temanten sarimbit tumungkul sungkem ring rama dalah ibu boten ana mung nyuwun iji pangestu tumungkul amari kelu ngenyo sungkem linambaran nyadong pangestu lahir lan batos mugiyo den senengkaan ing tataran merdo mekaten Rama dalah ibu tansah agung pamuji lelungsen ambek bakali putra putri mreh ing karya mugiya sedaya pangajab sageta kasembadan kraten donga pangestu saking Rama dalah ibu ngendikanipun para winasis ridho tiyang sepah nun inggih ridho saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Purna sungkem ring Rama dalah ibu daya dewan mojo pengantin kakung lanting kang garwa setata sejajar ing pasangan ingkang samangke dadi siningemban dening Rama tinuntun dening ibu badhe manjing wonten ing Padmasana. Kanthi rena ing penggalih dingah ing manah saking benipun bapa Dr. Anies Haji Mufadil dalah ibu ajah anak SPD hamondong hanuntun Sri Atmaja risang temanten sarimbit badhe manjing wonten ing sasana rinengga kadherekaken nun inggih penipun Bapak Haji Khairuddin Yahya dalah ibu ajah Yustimar dalah pengombyongipun ingkang mijil saking tlatah Jambi Indonesia. Gumebyar mawa prabawa kintar-kintar lah punika Sri Penganten Sarimbit jumangkah gaglah ya tindak lir singa lupa prabata yaing sarira sembodo ing griya tan mingko salwining kewuh Sri Atmaja risang temanten sarimbit badhe haminggah wonten sitinggil Dinaturata sasampunipun Sri Atmaja risang temanten sarimbit minggah wonten sitinggil Dinaturata kafusun dumateng pengombyong manten kepareng nglenggahi palenggane kang sampun sumadya sinambi derek mangai bagyo lampahipun ingkang kawastanan nun inggih adicara krobongan ingkang samangke badhe dipun pratitisaken kalian ibu pangadi busana nun inggih ibu Zuni Sigit
sahabat tawis sehat mau jadi sang temanten Saribit Jumeneng kepareng Bopo Fadil Saribit Garu hanya pengundaipun sehat mau jadi sang penganten kalenggaken wonten kursi damparing pawestri semonggo dumateng kadang pangarakit pitosor ngulaken gending Sri Nalindro Dumateng sagung para pinenggah sagung para aji sepuh ingkang tansah tinanggenaken pakurmatan. Sian mojo risang kematian Saribit sampun kalenggahaken wonten kursi damparing pawestri. Daya jejengkar saking palenggahan. Sowan ring rama dalah ibu. Jinengku dodok sesebokan Siat mojo risang temanten Sarimbit sungkem ring romo dalah ibu tumungkul amari kelu ngenyo sungkem linambaran ngadong Pangestu lair lan gatos Deni Rosi nenggakaken ing tataran merjo Mekaten ugi Rama dalah ibu tansah anggung pamuji lelungsen Ambebakali putra putri mring ing karya Mugia sedaya pangajap kranten saking donga pangestu Rama dalah ibu sedaya saged kasembadan Rama dalah ibu kawula nyuwun donga pangestu Mugia anggen kula sakloron badhe lelomban wonten madyaning bebrenanggung pikantuk donga pangestu Rama dalah ibu dongger anakku sakloron tak pangestoni anggonira arep urip bebrayan muga-muga awakmu sakloron bisa mujudake keluarga sing sakinah mawaddah lan warohmah matur sembah nuwun Rama dalah ibu mugia donga pangestu panjenengan saged dados jejimat dumateng kawula sakloron Dumateng sagung para pinenggah sagung para aji sepuh ingkang tansah tinanggenaken kagurmatan. Saksampunipun sungkem ring Rama Mufadil dalah ibu anak. Pramila sehat mojo risang temanten Sarimbit sungkem dumateng ibu Hajah Yusminar. Jan mojo risang temanten Sarimbit tumungkul sungkem ring Rama dalah ibu. Boten ana mung nyuwun donga pangestu. Mugia kanthi donga pangestu Rama dalah ibu. Sepindah malih saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warohmah.
mugiyo saged dados pasangan ingkang langgeng ngantos kaken-kaken lan minan-minan saged rahayu ingkang tinuju bagya mulya ingkang kasejo kados dene kajugrugan madu Rama dala ibunipun netesaken waspa netesaken luh kranten saking dingaing manah saking erna ing penggalih mbok bile wekdal punika M. Taufik Ridho dalah Sinta Aprilia sampun hanging gak dewasa sampun hanemai ingkang kawastanan bebrayan agung dumateng sagung para pinenggah sagung para aji suku ingkang tansah tinanggenah ing pakurmatan purna adicara sungkeman saking penipun ibu pangat ibu sono nunggih ibu Zuni Sigit Rias Penganten pilenggah wonten ing tlatah jalan Sulas Wiroto Agung badhe hangidini adicara salajengipun nunjing ingkang kawastanan adicara sinar sungging. Sinar sungging niku ateges foto sesarengan. Cara basa Indonesiane foto bersama. Nggih Pak Herun nggih. Ku sinar sungging iki apa nggih Pak Mudeng blas. Sinar sungging niku artosipun foto sesarengan. Foto bersama. Pramila dumateng keluarga ageng saking menipun bapa Dr. Andes Haji Mufadil dalah keluarga agengipun ugi keluarga ageng saking menipun Ibu Hajah Yusnimar ingkang badhe nderek adicara sinar sungging keparang siaga gati yoga diri langsung kemawon minggah wonten sitinggil binaturata Zuni Sigit Pelaminan ingkang samangke badhe dipun pratiti saking kalih juru gambar nenjih Roko Mas Irul saking foto komo digital ingkang gadah slogan rabya tak fotone ugi minangka juru syuting nenjih saking DBS TV ne wong punya gawe ingkang gadah slogan akeh kurang sithik cukup dipun pandegani Roko Mas Yanto pilenggah wonten ing tlatah Tirta Kencana Production sedaya punyaka minangka mitra kerja saking Ibu Zuni Sigit Rias Penganten pramila saking kawula sakadang Jai Production Indonesia anggenipun derek mangaryu bagya lampahipun adicara ngunduh mantu saking kawula pribadi mbok bilih anggen kawula pratiti saking adicara kirang meranani wonten penggalih panjenengan wonten gangsal gangsulipun atur ingkang kirang sae pramila saking kawula pribadi nuwun agung pangapunten ingkang tanpa pindhan dahar kupat duduk santun sedaya lepat nyuwun ngapat ngapunten bila taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur sembah nyuwun.
Dumateng sagung para pilenggah, sagung para aji supaya ingkang tansah tinanggenah ing pakurmatan, mekaten kala wau menggadi cara ngunduh mantu. Pramila saking kawula badhe ngaturaken wekdal dumateng panitia nginjih dumateng Pak Ali, bilih wekdal punika badhe kalajengaken adicara pasrah panampi. Sepindah malih saking kawula pribadi medal pasilan wekdal katur dumateng panitia anggenipun badhe hamiwiti adicara pasrah panampi serah terima kedua mempelai. Sekali lagi kami persilakan waktu dan tempat sepenuhnya kepada panitia. Matur sembah nuwun.